Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimus salihat wabifadlihi tatanazzalul khairati wal barakat wabitawfikihi tatahakkakul maqasida wal ghayat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sahibis safaati wal mu'jiyat wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi sanin ila yaumil mi'ad. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala nabiy sallallahu alaihi wasallam, man kana yawmuhu khairun min amsihi fahuwa rabbihun, wa man kana yawmuhu sawa'un min amsihi fahuwa maghbunun, wa man kana yawmuhu sarrun min amsihi fahuwa mal'unun. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Konjo wonten sahyaning para alim, para ulama, para masayih, para kiai, asatid, asatidah, tokoh masyarakat, sesepuh, bini sepuh, langgung-langgung para alim, para ulama, masayih, kiai, asatid, sesepuh lan tokoh wonten ing tlatah kauman meranggen, engkang satuhu kawula mulyakaken saha mugi-mugi tansah dipun mulyakaken dening Allah. Wabil ahos wonten ngersanipun Rama Kyai Haji Muayyadun, Rama Kyai Haji Muzammil, Rama Kyai Haji Mutohar, soho kiai-kiai sanes, boten ngirangi anggen kawula hormat, sedaya ingkang sami rawuh ingkang satuhu kawula mulyakaken, sedaya pengurus takmir masjid Baitul Muttaqin, langkung-langkung ibu-ibu, bapak-bapak, sedaya jamaah, terutama kru panitia para remaja Masjid Baitul Muttaqin lan spesial grup rebana Al Muttaqin, dan semua yang hadir malam ini ingkang mugi-mugi tansah dipun mulyakaken dening Allah. Para rawuh, alhamdulillah wonten ing awal warsa enggal tahun baru niki
Kulolan panjenengan sami dipun paringi kemurahan dening Allah saged sareng-sareng makempal dalam rangka li'i'la'i kalimatillah, saged sareng-sareng silaturahim dalam rangka izul Islam wal muslimin, saged gelar pengawasan sesarengan dalam rangka menyongsong warso enggal sewu sekawan atus sekawan doso hijriyah. Mugi-mugi berkah pengajian dalu niki estu mengkenukulakan mayuto-yuto berkah. Dadi donga Bapak Ibu sing rawuh niki kaparingana panjang umur. Dadi donga muga-muga sing rawuh dalu niki kaparingana kathah rizki. Sehingga ngen kita ngayahi gesang dipun paringi tentrem ayem sarwa cukup istiqomah. Lan puncakipun muga-muga dulur-dulur sedaya sukses hasil menyang pikantuk husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Tasih kula jak ndonga malih niki Bapak Ibu, muga-muga sing rawuh dalu niki estu diparingana sehat wal afiat. Ya sehat rumah tanggane, sehat jasmani rohanine, terutama tengene tahun ninggal niki muga-muga sehat keuangane. Ngoten nggih Bu. Sebab awake waras ning narang goceki dhuwit. Kuwi ana sing duwe pendapat jare rada ora sehat. Meriang. Yo gocek ana dhuwit tapi gak sehat ya ora kepenak. Meneh wis gak sehat gak duwe dhuwit. Lah ben sehat sedaya mengko tak jak ndonga sareng-sareng dalam iringan al-muttaqin. Ilahi ya Allah ya Yasin.
Sallu ala Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu, nyuwun pangapunten kula nek didhawuhi ngaos ngeten iki cara cah nome to the point. Badbet-badbet nang wangsul. Sengaja tengene mukadimah wau kula ngaturaken dawuhipun Kanjeng Nabi, muga-muga niki dados patokan kula njenengan sami. Nek cara cah nome hari ini harus lebih baik dibanding hari kemarin. Muga-muga sing rawuh niki nggih ngaten. Ganti-ganti tahun, yuk donga sareng-sareng muga-muga sing rawuh niki yo ngibadahe, yo keimanane, yo ketakwaane, malah-malah yo termasuk ekonomine. Muga-muga tansah dipun undhakaken dening Allah. Amin. Allahumma amin. Sekae omong, muga-muga bapak ibu sing rawuh dalu niki sing wingi asale gajine 3 yuta, muga-muga wangsul pengajian mengke malih 5 yuta. Sing asale daleme ukurane 46, muga-muga wangsul kok pengajian malih 94. Amin Allahumma. Sing asale nyuwun pangapunten tumpakane Avanza, muga mulih king mriki dadi Innova. Sing wingi asale bojone. Kok siji ora patek gemati. Muga-muga bar pengajian iki mengke subhanallah. Sing ibu-ibu ya saya gemati karo garwane, sing bapak-bapak ya sayang kalih bojone. Amin Allahumma amin. Sekae omong wangsul ke ngajine mengke ibu-ibu mriki malih total. Sing asale nak nyuguhke dahar, nyuguhke ngombe mung diselehke. Mulai benjang, Pak, dahar se pupung ije anget, napa tak tandui, Pak? Ngoten nggih, Bu? Amin Allahumma. Amin. Ning kaitane kalih sedaya kala wau, muga-muga estu patokane mangkana yaumuhu khairun min amsihi fahuwa rabihun. Nek ana wong kok ganti dino, ganti minggu, ganti sasi, ganti tahun, kok saya sae sedayanipun. Insyaallah sing rawuh niki termasuk tiang-tiang ingkang fahuwa rabihun, pikantuk keberuntungan, pikantuk kebahagiaan, pikantuk kabejan. Amin Allahumma amin. Padahal nek cara santri alamatus saada, ciri wong sing bakal nampi kabejan nomo kebahagiaan niku ana sekawan, Bu. Siji, muga-muga bapak-bapak ibu-ibu sing ngrawuh niki dikrudunu bil madiyati. Pinter ngeling-eling elake. Pinter kelingan kalih kekeliruane. Pinter ngemut-ngemut kalih kekurangane, sampai saking telitine gak sempat eling karo elake wong liya. Amin Allahumma amin. Bu, biasane nek diji wong liya niku memang juara. Ngapunten lho, mbah ngaji, mbah PKK, mbah arisan, nek ana kanca mangkat rodok telat. Mesti ibu-ibu matur ngene delok ana angger meh ramang, meh rampung ya dhek gek teko. Titenono wis to, arisan ya ngono, PKK-an ya ngono, pengajian ya ngono, delok ana wis to. Wong kuwi pokoke nek teko telat terus. Niki mbok kaya aku. Lah pripun to Mbak Ayu? Ora mangkat sisan. Lho niki nyuwun sewu. Mila bapak-bapak, ibu-ibu, memang kula jenengan nek kon biji wong liya niku paling hebat. Ngapunten lho, numpak kendaraan niku lho. Kula jenengan rasane iki paling bener.
sing numpake ngebut yo salah, numpak kok kaya ngono. Ning bareng numpake alun-alun teng ngarepe awake dhewe yo keliru. Lho kuwi jane iki arep ning ndi to kok mlaku kok ora genah ngono ora cetha. Iki nak diunggahno terus para rawuh. Sampai teng ngene bidang ibadah jebul kula njenengan sami niki sok duwe perilaku ingkang sami. Mila muga-muga kanthi pengajian dalu niki kula njenengan akhire mengke saged kula ningali masjid sak menten agenge kalih wau mirengaken dawuhipun Rama Kiai Muayyadun Al-Hajj. Iki sing gegeden masjide apa memang sing ngrawuh rada ora patek akeh. Nek wau mung didhawuhke ya di samping kegeden masjide kebetulan niki teng NU wonten malam istimak nggih. Muga-muga mawon memang kegeden masjide. Neng maaf lho niki Bapak Ibu. Mula malah kula rada malah mindset niki. Muga-muga jenengan kondur kok pengajian niki mengke wangsul mboten oleh-oleh gangsal. Amin Allahumma. Nomor siji muga-muga jamaah niki mengke kondur wangsul ento oleh-oleh siji ittiba usunah manut kare sunae Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Nek cara cah nom-nom ya langsung ngeten mamon lah. Ahmad ya Habibi, Ahmad ya Habibi, Ahmad ya Habibi, ya Habibi, salam alaika, salam alaika. Monggo. Ahmad ya Habibi, Ahmad ya Habibi, Ahmad ya Habibi, Allahumma sholli alaihi. Padahal kula kemutan nabi niku nanti nyindir kula jenengan sami. Man ada'a arba'an min ghairi arba'in fahuwa mukadzibun. Nek ana wong ngaku-ngaku jare cinta marang patang perkara ning ora dibuktekke nganggo sekawan perkawis, rata-rata pengakuan kala wau mukadzibun bohong. Sing nomor setunggal, man ad'a khubba maulahu, kabeh menungso niki nek ditakoni mesti ngaku-ngaku yen paling cinta nyang Gusti Allah. Apa meneh kok sampe ana wong wani ngoneni bocah kuwi ketoke kok ora ndi pangeran. Bocah kuwi kok ora cetha agamane mesti kula jenengan nesu. Malah cara cah nomi ngamuk-ngamuk. Ning nyuwun pangapunten, man ad'a khubba maulahu, nek ana wong jare ngaku-ngaku cinta nyang pangerane. Ning jebul secara umum min ghairi wirai an maharimihi, ora iso ngati-ngati, ora iso wirai, ora iso nyegah saking perkara sing diharamke Allah. Berarti wong kuwi ngaku cinta nyang Gusti Allah mboten bener. Bu, jenengan mangkat ngaji sae mboten?
ning delalah rombongan takok sebelah bule omah iki aku kok ora patek kenal yo. Ketoke wonge kok yo ora tau melu ngaji, gak tau melu PKK, gak tau melu tahlilan, yasinan, jebul sing siji jawabane ngene. Yo ora mungkin to bule nak kenal wong ki ahli neraka kok. Dosa napa mboten, Bu? Maaf. Maaf lho niki, Pak. Ana bapak-bapak niku wiridane paling suwi, rak yo jos to kuwi. Wong wis entek tidak ijeh terus. Bareng wis pol sepine, wong wis ora ana kabeh ditolah-toleh. Jebul buka picis semlempet niku jebul ana nomere. Dhe'e terus buka nomor mbek donga, ya Allah, muga-muga ora kualik. Kira-kira ngaku tinta ning pangeran bener napa mboten ngeten niki para ora. Mila nyuwun sewu, iki nak didunke. Maam niki saiki grup rebanan. Wa man ada khubba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Secara umum kabeh manusa mesti ngaku cinta nyang Kanjeng Rasul. Ning jebul bohong nek dhek cinta nyang Kanjeng Nabi. Lho tapi pun terbukti kok Pak Kiai. Jarene nek cara santri niku man ahabba sayin kasura kalamuhu. Nek cinta apa wae niku ning dindi sing dibahas, sing diceloke, sing ditimbali, maaf esok awan sore sing ditimbali wong sing disenengi. Ning rak kudu diunggahno, ora trimo dicelak-celuk asmane, ning kudu fahuwa abduhu. Lah sami. Saat cinta nyang Kanjeng Nabi jebul man ad'a kubba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min ghairi ittiba'i sunnatihi fahuwa kadzibun. Nek ana wong ngaku cinta ning Kanjeng Nabi ning ora iso nderek karo kesunahane, ora iso nderek karo lampahe, ora iso nderek karo kesehariane Kanjeng Nabi, ngendika cinta ning Nabi niki mboten bener. Muga-muga estu sing rawuh niki pecinta-pecinta Rasulullah. Amin. Allahumma amin. Bu, cinta kalih Kanjeng Nabi? Alhamdulillah. Nek kula rasa takon bapak-bapak wong grup rebanan niki cinta Kanjeng Nabi kabeh. Ning kula sawang-sawang wong sak menakae sing cinta Kanjeng Nabi estu niki mung telu tok. Malah bapak-bapak sing pon mburi muni ngene, paling aku kuwi ae. Sing grup rebana ya mesti kita-kita to ya. Lah tiyang tiga iki janjane sapa to? Limang kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Iso ya disusuli ngene wae lah langsung. Allah Allah Al-Mandan ya Rasulullah. Allah Allah Al-Mandan ya Rasulullah. Allah Allah alaika salawatullah. Monggo. Allah Allah al-madad ya Rasulullah. Allah Allah al-madad ya Rasulullah. Oh,
Dados setunggal muga-muga estu sing rawuh niku mek wangsul beto oleh-oleh ittiba ussunah manut kalih sunai Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Nomor kalih muga-muga bapak-bapak ibu-ibu wangsul keng pengaosan menyongsong tahun baru niki mengke kundur beto oleh-oleh imaratul masajid. Senengane makmur ke daleme Gusti Allah. Masjid ono ngaji mangkat amin Allahumma. Masjid ono khatmil Quran bidal amin Allahumma. Marake kadang-kadang nyuwun pangapunten para rawuh. Memang nek cara dibahasake masjid niku cara bahasa demake, cara bahasa meranggene ku nlecek. Ning dindi akeh masjid sakniki ora timo nenggone sak kelurahan. RT duwe masjid, RW duwe masjid, kantor napa mengke mawon TK, SD, sedaya do kagungan masjid. Ning rata-rata kharabun andikrilah sepi, gak ana sing do zikir nyang Gusti Allah. Malah ngapunten lho Bapak Ibu. Lah yo jamaah masjid gek diumumke. Takmir ngentika ngeten pengumuman supados kegiatan masjid dhewe tambah berkah, insyaallah mulai wulan ngajeng badhe kita wontenaken acara rutin saben malam Jumat setunggal mujahadah kalih Asmaul Husna, tiga Yasin, sekawan Waqiah gangsal Al Muluk. Niki malah sing bapak-bapak yo nyeplek sebelah. Kowe engko yo mangkat. Mbah Pakdi aku nek dhuwu ngono kuwi sirahku mumet tok. Ibu-ibu tambah sengak neh. Sing ngumumke kita ben mangkat dhewe. Acara nek dhuwane kaya ngono kuwi sapa sing kuat? Mila nyuwun pangapunten. Kiai-kiai sakniki niku nek didhawuhi kon mimpin mujahadah kon mimpin kalimah thayyibah niku kudu cerdas. Lewat jalur tol. Sebab nak lewat peranggen ngetan niku macet. Kesuwen. Mula akhire patekah ping 3 langsung minggu gayam sari. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Lho wis mlebu tol ngono kuwi lho jek ana sing tegel takon kok. Delok ana ora ping 33. Barang telung lo telu jebablas satu sih ya, kengo. Satu kok jebablas nih ben sakarepe kiai ini. Malah balik kalau nyalah no berkat we masrok. Napa to pak kok rodok sewot. Gak sewot bu lempoh aku. Suwe ini raka ruang. Mula ngapunten saat niki niku. Nah iso golek acara niku sing model-model simpel. Mula bener nak yai mu'ayadun kalau wau dawuh. Niki tergantung para remaja. Terus terang kula bangga niki pengajian dihandle cah nom-nom. Nek iso cah nom-nom ki ora mung nyekel pengajian, tapi ekonomi rakyat dicekel cah nom-nom. Umpamane ibu-ibu masyarakat niki kok butuh modal remaja masjid tampil. Amin Allahumma. Kampung kok butuh keamanan remaja masjid tampil. Lu nek iso ya kaya remaja ngene iki lah. Wis cerdas, pinter. Seneng makmurke daleme Allah. Lho, terutama canom ndak usah kuwatir. Apa toh berkahe gelem-gelem makmurke daleme Allah niku? Nyun innallaha idza anzala ahatan minas samai ilal ardi. Sak temene Allah nalika nibakake musibah sangka langit niba ning bumi niku sampe surifat disisai li umaril masjid kanggone wong sing gelem makmurke daleme Gusti Allah. Mula mulai sakniki remaja masjid nak kepengin gawian gampang, ekonomi lancar,
judu dipilih ke Allah, mang seneng makmur ke daleme Gusti Allah. Amin. Allahumma amin. Nomor telu pun mungkin tidak kepengen. Kontur keng pengajian iki muga-muga bapak-bapak, ibu-ibu, terutami remaja duwe hobi tilawatul Qur'ani, senengane maca Al-Qur'an. Bu, nyuwun sewu, biasane jenengan nak tadarus Qur'an sedina sewengi pinten juz? Kula nate takon ngene iki ning Gayam Sari iki malah jawabe tegase pol, Bu. 3 Pak Yai. Siang tadi jambu. Lho ki malah jus beda meneh. Nyuwun pangapunten. Mulane nek saged terutama remaja niki. Nabi kaya-kaya ngeki tawaran ngene niki anak-anak remaja. In aradtum aisas suadai wa mautas suhadai wan najata yaumal hasri wadilla yaumal hari wal huda minad dolalati sarate namung setunggal faadimu kira atal Qur'ani. Nak kepengen sedoyo sing rawuh niki urip bahagia, mugi-mugi sing rawuh mugo-mugo dibahagiake Allah. Amin. Allahumma amin. Malah-malah orang yang bahagia dunia akhirat ini, subhanallah, jamaah masjid Baitul Mutakin kauman meranggen iki mau tas suhadai sedone mugo-mugo kanti mati syahid, engkang berarti daholal jannah bi ghairi hisab, mlebu swarga tanpa nganggo di hisab. Wan najata yaumal hasri. Sing rawuh niki najan suasana panas kaya ngeten iki. Panas niku ana sing maknane warna-warna, Pak. Niki panas ketiga ditambahi panas suasana meh. Wis rasa bakas tekan ngono, Dik. Ku ndak salah kaprah. Ya wis panas ketiga ditambahi panas meh pilpres, meh pil pilek ya. Wis singkat sinarita, mboten usah melu-melu panas. Tapi insya Allah sing rawuh niki malah wadilla yaumal hari, dipayungi dening Allah nalika kula njenengan sami suasana panas kaya ngeten iki. Sing paling penting wal huda minad dolalati, diparingi pituduh, diparingi petunjuk, dibimbing Allah nalika kathah tiang-tiang sing uripe tersesat. Jebul sarate namung setunggal faadimu kira atal Qur'ani, langgengno angin kula panjenengan sami maca Al-Qur'an. Bapak-bapak, ibu-ibu, wangsul teng materi awal kala wau. Sebab kula njenengan sami kadang-kadang nopo kok ora iso hasil? Nopo kok ora iso dadi tiyang sing sukses, tiyang sing saadah? Ciri wong sing nemu saadah wau siji, dikrutunu bil madiyati. Pinter ningali cacate piyambak, pinter ndeloki elake dhewe, pinter ndeloki kekurangane piyambak. Maaf, Bu. Ibu-ibu, minangka jejere garwa mestine metane ngene, ya Allah, aku kira-kira dadi bojo wis termasuk wanita sing solehah apa urung ya? Bapak-bapak ya sami, aku termasuk dadi wong lanang iki termasuk bapak sing bijaksana apa durung? Mula maaf ibu-ibu sing rawuh niki nganti nak ditakoni sing lanang. Bu, dalem. Duit leweh bapak sasi wingi ndak ijeh. Ibu-ibu sing rawuh ki jawabe yo top men, alhamdulillah tasih kok, Pak. Napa ajeng diagem bapak ora? Nek tak tambahi 4 yuta cukup apa ora? Amin, Allahumma.
Ning jajal nek ibu-ibu niki gak termasuk wong sing ngerti kekurangane. Ditakoni apa-apa, Bu. Duit lewe bapak wingi ndak isih. Ora terima muni entek. Tapi malah rada alus ning nyelekit. Kowe iki mbok yo mikir to, Pak. Kowe iki awakku ki yo pira? Mila nyuwun pangapunten, iki jenenge mboten dados wanita, mboten dados sosok sing ngerti malang kekurangane. Sing rada angel nomor kali, Pak. Nisyanul khairatil madiyati. Sinajan bapak-bapak sing rawuh, ibu-ibu sing dugi dalune iki termasuk bapak yang paling bijak, hamba yang paling taat. Pengikuti Kanjeng Nabi sing paling seneng ngurip-ngurip sunai Kanjeng Nabi. Terbukti Muharram ngeten niki lagi dugine mawon pun ngawontenaken pengajian. Posone ora mung meleh Yaumut Tasyu'a, Yaumul Asyura. Ning nganti awit tanggal 1 nganti 10 poso terus. Ora nate kendhat Senin Kemis, ora nate kendhat tahiyatul masjid, ora nate prai duha, mboten nate ninggal qobliyah ba'diyah. Ning bener-bener kula lan panjenengan sami niki najan maaf pirang-pirang kebeciane. Wakeh banget kesaenane ning nek saged dilalekno. Kaya-kaya bapak-bapak ibu-ibu niki dereng pernah duwe kebecian. Amin Allahumma amin. Marake ngapunten lho Bu. Kula njenengan ki gelem tahajud sewengi wae wis rumangsa ahli swarga. Mombengi bar tahajud ki muni ngene kok, ketoke kene sing swarga ki aku. Mombengi aku e melek. Meneh kok sampai tahajud. Ngapunten lho. Kula njenengan sami niki pernah ngutangi wong pisan ku lho. Angger lewat omahe ki eling wae. Apa meneh pas bonjengan mbek sing wedok mbek sing lanang liwat, Pak, Pak. Iki tak kok omah sing tau utang kowe kae ya. Kelingan terus marang apike niki mboten bener, Bu. Nek saged najan ibu wanita sing paling salehah, hamba yang ahli ibadah ning mulai dalu niki kula njenengan rumangsa dereng pernah duwe kebecikan. Amin Allahumma. Luwe-luwe sahno. Remaja niku nek saged selalu merasa kurang. Dari sisi ibadah merasa kurang, dari sisi ilmu merasa kurang. Cekake omong, najan remaja sing rawuh niku kula yakin remaja spesial. Gelem ngurip-ngurip pengajian, gelem ngurip-ngurip sholawat, gelem ngurip-ngurip NU, gelem ngurip-ngurip Ansor Banser, ning nek saged semua yang hadir ini seakan-akan kula njenengan dereng nate duwe becik. Dalam bahasa anak muda menjadi ghirah, semangat untuk terus nambah-nambah. Nek cara santri kuno wa kumus tafitan kulla yaumin ziyadatan minal ilmi wasbah fi bukhuril fawaidi. Semoga yang hadir pagi malam ini estu saben dino leres-leres tansah duwe nilai plus. Yo tambah kebeciane, yo tambah ketaatane, yo tambah keimanane, tambah sekabehane. Amin Allahumma amin. Nah, spesial untuk remaja malam ini nek iso cah enom niku cara bahasa Semarange sing lanang mbok sing wedok punya inner beauty. Nek cara cah lanange punya inner quality. Siji remaja masjid, remaja masjid perempuan, Ansor, Fatayat, mungkin sedaya remaja niki sing kula maksud.
Nomor siji kuwatul iman. Nomor siji duwe bobot keimanan. Mula nek wong di iman niku nek kaya pengajian niku ketoke sing rawuh mung semene, ning nek cara Qur'ane niki luwe. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu وأبصروا بالجنة التي كنتم توعدون. Nomor siji, cekake omong remaja harus kuatul iman, punya basic ideologi. Amin, Allahumma, amin. Remaja kini kuat imannya, titenane gampang. Nek kon ngaji kenteng, nak kon sekolah pol sregepe, nak kon sinau nomor wahid, nak kon nyedak ning Allah dadi hobi, makmur ke masjid jadi hobi, ning nak dijak ning simpang lima sirah rasane mumet, ndak ono cah nom kene semune ngono. Nak dijak ndelok konser awak rasane gemeter. Amin Allahumma. Malah-malah maaf lho niki. Nek iso aja mung kuat imane tok, ning sing penting kuatul ilmi. Tak dongake anak-anak remaja yang hadir ini diparingi ilmu sing manfaat. Subhanallah. Bener-bener kuliahe lancar, ngajine lancar. Bobot keilmuannya bagus. Apalagi niki era global, era digital. Mulakno tak dongake cah nom-nom, mungkin nanti suatu saat panjenengan main rebana iku rasah dadak kok keplak. Mbok sawang tok muni dhewe. Amin Allahumma. Ning niki tentu butuh ke ilmu, butuh ke pengalaman, butuh ke ilmu pengetahuan. Mila bapak-bapak, ibu-ibu, kula malah nderek kampanye nek saged yuk bapak-bapak, ibu-ibu, wong niki meranggen niku rak kota santri. Ning kula terus terang yo duwe rasa kuwatir. Kadang-kadang nek kampunge kebak pesantren. Krana mondok ning kampunge dhewe ki rasane ki kaya gak sip ngono lho. Tapi malah akhirnya ya ora mondok ning luar kota, ya ora mondok ning dindi, ning peh merasa dekat dengan pondok. Wis lumayan. Ngapunten iki. Kula maringi conto niku teng kampung kula. Biyen kampunge kula niku tanah semeter 5000 ora ana wong gelem tuku, Bu. Ning bareng tukul sumber ilmu. Namene Universitas Diponegoro. Sak meter 10 yuta niku ora ana nggone. Biyen tanah-tanah tengene daerah mriki, mungkin sing ngertos panjenengan teng daerah Suguran ki biyen ora ana wong doyan, tapi bareng tukul Futuhiyah, tukul Al-Amin, tukul kuatah mriku nggih. Al-Mubarok, tanah semeter 5 yuta, 7 yuta, ora ana sing adol. Niki mbuktekno maksude kula jenengan, yuk bapak ibu nyuwun pangapunten, nek iso nyekolahke anak niku aja mung sekolahan sing marake pinter kemawon. Ning mang golek ana sekolahan ya minterke, ning ya ngokohke imane, syukur-syukur nyampurnake akhlakul karimah.
Kula nate kemutan ngaos teng setunggalipun kampus sekolahan teng daerah Meranggen mriki, sambutane apik ning jebul kari-kari ngene. Sekolah kita ini alhamdulillah di Meranggen paling maju. Muridnya cukup banyak. Ning jebul terakhir ngerti kok ngene, ning yo aja dibandingke Futuhiyah. Wong soale Futuhiyah ki wis kena berkah dungane almaghfulah Rama Kyai Muslih. Niki mbuktekno nyuwun pangapunten dulur-dulur terutama remaja najan cedhak pondok pesantren, nyajan cedhak wadah, ning justru kadang-kadang panjenengan dadi wegah. Malah rumangsa wis cedhak sumbere ora sah golek sumber wis ana kok. Niki sok-sok kadang-kadang ngakibatke sumber keilmuan ning malah masyarakate ora do sempat golek ngilmu. Padahal bekal terpenting siji kuwatul iman, loro kuwatul ilmi, nembe sing ketiga kuwatul khuluk. Hebat tata kramane, bagus budi pekertine. Nek bahas niki meleh mesti balik teng pertama wau, oleh-oleh wangsul kok pengajian niki ittiba usunah. Loro imaratul masajid, telu tilawatul Quran, lah sing nomor sekawan luzumul jamaah. Ngelanggengake, ngajekake, ngistiqomahake berjamaah. Amin Allahumma amin. Salat yo jamaah, ngaji yo jamaah, rebana. Lho rebana dhewean ki sak leng wong ora ana suarane lho. Mbok salehno kabeh ning ngarepmu alate iki. Ora iso. Malah-malah besok mangkat ning swarga, budal ning neraka niku jebul yo jamaah, rombongan. Mungkin nek cara Ustaz Yamroni. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Tetep mangkate budale niki berjamaah, rombongan-rombongan. Mila muga-muga sing rawuh niki bener-bener kulino luzumul jamaah. Amin Allahumma amin. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, ciri sing nomor tiga, kula njenengan sami kumpul-kumpul jamaah ngeten niki aja mung kumpul tok, ning nadru man faukohu. Petika munduta pelajaran ningalono wong-wong sing sak dhuwure kula njenengan sami, nek cara basa remaja para senior kita. Tapi sing kula njenengan tingali fiddini, terutami teng bidang keagamaanipun. Maaf, ibu-ibu mungkin iso nilai, ya Allah bunyai kaya wis bunyai, ngibadahe wis akeh, rezekine ya pirang-pirang, tapi nak mbek uang kok api ane raka ruang. Sing bapak-bapak ya ngoten, ya Allah tonggoku kiwis kiai, santrine ya akeh, rezekine ya pirang-pirang, ning dindu-windu usaha, ning wonge kok koyok ngono tawatu, koyok ngono api ane. Ana tangga mati ya ora tau kendhat, tangga mantu ya ora tau kliwat. Ya Allah, wong kok wonten sing kaya ngoten. Niki namine kula njenengan sami ciri wong sukses bahagia niku nadruman faukohu, gelem ningali, gelem ndut pelajaran tiang-tiang sing sak ninggile, ning terutama fiddini teng babagan keagamaanipun. Amin Allahumma. Lah kersane sing rawuh niki bener-bener bahagia. Dadi wong sing akeh syukure, dadi wong sing tansah iso merasa bahagia, nadru man adnahu. Diwalik sakniki, Bu. Sekali-kali ibu-ibu ben ora kaki yang gremeng, ben ora kaki yang gresah ngersula, ben ora bendina ngudarasa, sekali-kali yuk Bapak Ibu nadru man adnahu. Tinggalono wong sak ngisore kula njenengan sami, terutama fit dunia
teng babakan bondo dunya. Ngora ibu-ibu samane alhamdulillah ya Allah. Najan omahku semene tapi duwe omah Gusti timbang kancaku tekan saiki jek kontraktor. Kontrak rono kontrak rene. Montore ora pate apik iso muni alhamdulillah cah nom-nom najan tumpakane Supra Fit ora Supra X. Ning iso muni alhamdulillah jalaran duwe. Timbang kancaku kok nyuwun pangapunten, mulo nak ningali agama kon sak dhuure, ning nak ningali babakan donya kon sak ngisore. Nek kula jenengan kok senengane malah diwalik, Bu. Ningali bondo kok malah sak dhuure, marai stres. Iso ngremeng ngene ya Allah. Aku iso piye entuk bojoku iki piye? Wis ora patek bagus. Golek duit ora tau entuk malah watuk wae. Jebul bapak-bapak yang ngremenge padha. Nasib aku untuk sampean iki, Mak. Serapate ayu, nesunan kayak duit entekan, masak gosang-gosong. Nyuwun sewu, niki salahe kula jenengan ningaline keliru. Mela mulai sak niki, yuk supaya kula jenengan sami niki estu dados tiyang ingkang menemukan kebahagiaan. Rabihun ning nek wis ganti sasi, ganti tahun kok gak ana mundake, utuh mauquf mandek stagnan nek cara anak mudanya. Hati-hati fahuwa maghbunun. Berarti kula jenengan sami niki golongan wong sing rugi. Luweh-luweh ganti tahun kok malah blas tanpa ana undakane. Wingi sing asale sok-sok melu tahlilan malah kira tahu. Wingi sing sok-sok mangkat jamaah niki malah blas. Wingi sok deres Quran sak niki malah mboten. Hati-hati fahuwa malunun, tiyang sing dipun laknat dening Allah. Mungkin mboten kathah ingkang kula sukaken dalu niki kesimpulane. Monggo wonten ing warsa enggal 1200 Hijriah niki, muga-muga kula panjenengan sami bener-bener saged hijrah minat dulumati ilan nur, minas sayiati ilal khair, yang dasaripun wa may yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragoman katsira wasa'ah. Sing sapa wonge gelem hijrah dengan landasan ingin menegakkan agama Allah, ingin memperjuangkan agama Allah, mboten usah kuwatir bapak-bapak ibu-ibu, hijrah niku ana sing bener-bener secara dohir pindah saka Meranggen ning Semarang, pindah saka Semarang ning Jakarta, saka Jakarta ning Sumatera. Ning ana nek cara cah nome hijrah metodologi. Hijrah pola hidup, hijrah mindset. Ben gampang sing wingi rodok wegahan, mulai sakniki malah sergepan. Amin Allahumma amin. Sing wingi niku rodok aras-arasen, ning muga-muga mulai tahun baru niki Allah menganugerahkan dumateng kula panjenengan sami muraga mangkasira wasa'ah. Amin Allahumma amin. Mungkin ini kesimpulanipun, muga-muga estu sing rawuh diparingi anugerah dening Allah panjang umuripun, lancar pakaryanipun, mentes rezekinipun, tambah iman lan takwanipun, puncakipun bahagia dunia akhiratipun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nun Fatihah malih.
Mbok menawi di keluarga besar kita wonten ingkang sakit, segera disembuhkan Allah. Wonten ingkang kagungan berat, segera diringanke Allah. Wonten ingkang duwe problem, segera dibebaske Allah. Walhasil sing rawuh niki estu tansah dibimbing, dituntun saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ورب الضالين آمين. Cekap semanten kurang selangkungipun nyunagi pangat sami, selamat tahun baru, selamat berkarya dan sukses untuk kita semua. Nyuwun donga berkah saking Rama ya mriki langsung. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad Sayyidil awalin wa sayyidil akhirin wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala anguli suhabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan dakirin, hamdan na'imin. Hamdan yafi na'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi wassal karimu adimin sultani. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ya Allah ridhaka wal jannah wa na'udhu bika min sakhatika wal nar. Inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah. Inna nas'aluka al-huda wal tuqa. Allahumma jamilna bil 'afiyati was salama wa haqqiqna bi taqwa wal istiqamah. Wa'idna memujibati nadama. Ya Allah, Ya Karim, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Mujibas Sa'ilin. Anda ta'lamu sariratina wa'ala niyatina fa'akbil ma'diratina. Ya Allah, Anda ta'lamu ma fi nafsina wa ma minna indina. Faghfir lana dunubana wa kaffir anna sayyatina wa tawaffana mal abara. Allahumma ya Allah, anda ta'lamu hajatina wa nakhussu bi hajati man hadara fi hadzal majlis. Ya Allah, fa'ti su'alina wa hassil maqasidana wa qdi hawaijana wa tawwil umurana wa sahih asadana wa nawwir qulubana warfa' darajatina wawasi arzakona istajib du'a'ana ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka an taj'alana waj'al azwajana wa awlatana wa duriyatina wa man hadara fi hadal majlis ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil Qur'an wa ahlil istiqamah wa ahli sa'adah. Wa ja'alna ya Allah min ibadikas salihin, min ibadikas syakirin, min ibadikal faizin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tubu alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Minah malih matur suwun atas perhatosanipun, sanyun maaf atas sedaya kekirangan, sugeng warsa. Alhamdulillah.